السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا طائركم معكم. Pada ucap para rasul yang dimaksud rasul utusan Nabi Isa, ta'irukum ma'akum utawi alaira, ucapan alaisira iku ma'akum sartane sira bikufrikum kelawan sebab kufure sira. Jadi ucapan-ucapan kang blesak bakal kang dituduh diucapaken niku beli senyatane niku balik ningkong kang ucap. Kaya uang mblesakaken uang, nyatane kang diblesakaken luwi bagus, niku blesake balik ning awake wong kang ngomong. Wong wadon biasane baka doyan ngomongaken wong, doyan ngomongaken keblesakan wong. Ya kang blesak kang lagi ngomongaken itu, kang diomongaken durung tentu, kang wis jelas deweke lagi ngomongaken keblesak. Malah sapane wong kang ngufuraken wong, ngafiraken wong Islam kekafiran, dosa kekafiranane balik ning wong kang ngomong. Sianu ku kafir, wonge kang diomongaken wong Islam niku dosa kekafiranane balik ning wong kang ngomong. Meko tenugi ucapan munafik, wong Islam bakal lagi tukaran lokan tekaning munafik. Munafik itu alah blesake dosae munafik nempel ning wong kang ngomong. Lane ngomong bakal beli ngomong, beli bisa ngomong bagus, luwi bagus meneng. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir faqul khairan aw liyasmut. Jare Kanjeng Nabi, sapare wong kang iman ning Allah lan iman ning dina akhir, dina kiamat, dina pembalasan,
falyakul khairan, maka ngomong bagus. Beli bisa auliyasmut, meneng lu selamat. Oh, barang zaman kin laki zaman ngomong. Bagus gen ana ini ngomong. Ya. Bagus niku ana ini ngomong. A in dzukirtum hamzatu istifhamin hal in dakhalat ala in manjing ning in asyartiyah a hamzah istifham manjing ning in asyartiyah wa fi hamzatiha lan ning hamzai in apa at tahqiq nyatakaken wa tashil lan gampangaken wa idkhalu alif bainaha dan manjing alif bainaha antara in biwajhaiha kelawan wajah lorone wa bainal ukhra a in dzukirtu anata dieling wis dielingaken sira kabeh wa iztum sirakan wis diomongi wa khuwiftum lan wis diwedeni bakal blinurut neraka koe. Wa jawabu syarti mahdzuf. Jawab syaratnya dibuang. Ayata tayyartum wa kafartum. Blesak sira lan kafir sira. Al murad at-taubih ngawelehakan. Blesakakan. Bal antum balik utawi sira iku qaumun golongan musrifun. Kang meliwati batas mutajawizunal hadda kang ngeliwati batas hukum jare agama bloli dilabrak bae. Apa sebab? Apa sebab bisyirkikum kelawan ana penyakit syirik? Penyakit syirik ari syirikikum asale kelawan sebab musyrike sira kemien bahkan ing kita kelawan sebab kenang penyakit syirik baka omong Jawa syirik ku hasud tapi bahkan ing riki syirikikum sebab ucapan ira muni amantu billahku boten cuma amantu billah tetapi ana amantu ning seliyane Allah. Waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a. Ning tengah-tengah kemelut kekacauan iman. Ning tengah-tengah kemelut kemaksiatan melanda ning dindi zaman kian mendelika mendi sampean ketemu mata bari kang beres bruk mendelik mendi apa maning lamun sampean jalan-jalan ning kota mendelika mendi ketemu lu pun ku kang beli niat kun apa maning lamun niat ngeleng macem-macem malah sampai manjing ning masjid masih ndeleng. Ini pengajian ndeleng beli. Nah. Ing dalem kawontenan kamuk mukhoten waja'a lan teka. Min aqsal madinati saking pungkasane kota. Ya kampung. Soporo jurun si jiwong wa habibun najjar ya iku habibun najjar tukang kayu katone kana qad amana bir rusul teman-teman iman ning para ning rasul ning rusul niki ning utusan iki utusan telu utusane Nabi Isa wong akeh beli percaya ana wong siji percaya
wa manziluhu utawi umae bi aqsal balad ning katong-katong negara. Ning dikira-kira. Ya wis mana kampung. Yas'a melayu ayyashtaddu tegese sangat apane aduan. Melayu lama sami'a nalikan yang rungu bitakdzibil qaum kelawan beli percayai kaum ar-rusula ning utusane Nabi Isa. Nalika Nabi Isa kirim utusan wong kongkon eling kongkon bener malah menentang. Mene menentang jedule ana siji wong kang percaya. Karena kawontenan mekoten melayu si wong lanang niku kala ngucap ya kaumi he bangsaisun kaumisun ittabi'ul mursalin ngintilasira ning utusane Nabi Isa. Kang ngomong wong kampung bayang akan kang diomong wong gagah-gagah lamun jaman kin kang aran gagah ku nganggo dasi. Mobilnya bagus. Jedule ana wong siji ceplek capit melaku nggawae kresek. Ngomong. Saudara-saudara, onon lamun jaman kin sih. Kaum sedulur-sedulur kabeh ittabi'u karingin til bae sira kabeh al-mursalina ning utusane Nabi Isa. Sebab utusane Nabi Isa niku tekae tabligh. Tablighu risalati Isa. Nekakaken ajarane Nabi Isa kinki lagi dikongkoning Nabi Isa. Ngintila sira man ing wong. Cari wong lanang li. Layas alukum kang blin jaluk ning sira ajron ing jaluk buruan ala risalatihi ingatase nggawa kerasulanane Nabi Isa. Ngintila percaya haluning wong telu kang tablekku tekae beli jaluk buruan beli konon tablek jaman kin kan anak buruan nih nam tune sih ya kena dibeli jaluk sih bahkan jaluk ya aniki beli jaluk tekae mangane nggawa dewek kenapa mali jaman sengien zaman kira-kira 500 tahun yang lalu Abdullah bin Alwi Al-Haddad ning kitabe arane Da'watut Tammah wa Tadhkiratul Ammah ceklane mubalek kudu duwe kitab pun Da'watut Tammah wa Tadhkiratul Ammah niku ari arep mangkat tablekku salat dingin. Sewu rekaat apa? Kenapa senggak? Sawi sing salat doa ning Allah supaya wong kang ngerongokaken tablige muga-muga pada oli hidayah. Nomor telu mangane nggawa dewek
nggawa timbel, nggawa sangu, nggawa beras, arep ngendi? Arep tablek. Barang kita tablek nggawa kempong. Balik atop. Ya lamun beli mempan kah? Ya pantes. Kenapa? Nggawa derek. Sebab kang arep ditekani duduk kabeh wong ngerti. Ana wong beli ngerti halal lan haram. Mengkoe kang disuguhaken bokatan barang haram. Konon bokatan siji, kaping loro bokatan uonge mung-munge toli disuguhaken. Arane kita mangan hake wong lian. Gelem dadi mubalek mengkonon. Man la yas'alukum wong kang ora njaluk ning sira ajron ing buruan. Wahum utawi wong telu kongkonane Nabi Isa iku muhtadun wong kang nerima pituduh. Wong bener kabeh kang teluku. Laku lampahe. Pulane amit mawon ikut tablet digampangaken ya gampang asal ngomong guyon ya beli apa-apa ya. Tetapi mbuh ari sewur ka arsi kaya-kaya ya padurung rekaat bae. Arep mangkat kurung rekaat atau lindonga semenit. Allahumma ghafir lahum warhamhum wahdihim ya Allah. Muga Gusti Allah ngapura lan ngupai maaf serta paring pituduh ning wong kang ajeng kula dugeni niki. Toli tekae ngendi? Pakaianane aja ngeluhi bagus. Maka tekae ning wong kampung, ya pakaian kampung bae, kampret. Paling-paling ya anak guluwe kamprete aja nganggo dasi ning kampung. Ya wong nonton dasi. Sawi seteka ndeleng wong, ndeleng wong ngake niki dong akatan Allah maafir wa iyahum, Allah maafir wa iyahum, ya Allah moga ngapura Gusti Allah mahdini wa iyahum, moga-moga Gusti Allah maringi pituduh ning kula lan ning wong ake dong akatan tutableke kukun siji pakaian loro baka disugui mangan. Cara mangane kudu kena ditiru. Tablet. Cara mangan kang keras. Bismillahirrahmanirrahim. Pulukane aja gede-gede bukan ditiru. Ana iwak priben nyuwiliwake aja milikan gede. Pake nggih muntel gitu. Kalau maning mangkanan nyokotnya gede pisan jare wong kang ning arep wah entong mangkan nyuwil tangan siji bae jeriji cuwil toli uruge aja gede-gede lamun kudu urug bakal wis akeh aja urug maning tapi lokane diurugi kula diurugi smucuk. Dari kula sampe ning nganggep kula kayak guli pelat. Boten jangan ayo tabetanane. Oh tabetanane ya wis kabe becek. Iya dipangan dingin ya wis di mekwe wis cek. Tabetan kula kok beli mata apa-apa. Ya boten ya tabetanane kang ayo dimanfaat. Ari ake soten. Ari setitik sih. Niki tablet.
priben cara mangan, priben jagonge. Dijak ngobrol, priben ngomonge. Cara ngomonge. Lan apa kang diomongaken? Niku tablege kuwi ku kang kira-kira kena ditiru. Ari ngomong sih. Ngomong ake bukue jaman kini. Beli susah wong bener, ngomong bener, wong beli bener gen bisa ngomong bener. Tapi wong bener kang ngomong bener, kon ku ngelakoni bener e, kadang-kadang beli kebeneran. Sampean kan wong bener kabeh iki ya. Masuk kan kodok. Ayo kono kok sebelah kono. Umpama ali senyatane si masa. Faqila lahu anta ala dinihim. Faqila mangka diucapakan lahu maring Habib Habibun Najjar wong lanangku. Anta ala dinihim. Ya wis sirabae melu mana? Ngajak ngejak-ngejak maning kota. Kari sirabae ngintil ning utusane Nabi Isa. Aja ngejak-ngejak kita maning. Faqala. Jawab Habibun Najjar, wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Insyaallah. Wa ma li utawi apa kadue isun la a'budu orang nyembah isun alladhi fatarani kang gawe isun. Artine kenapa tidak? Yen isun si jelas boten. Aila mani ali orang anak kang bisa nyegah ning isun min ibadatihi saking ibadah ning Allah kang al maujud kang anak muktadiha kang natrapi kang kumi kang netepi ing ibadah yaiku Gusti Allah. Isun si jelas ibadah ning Gusti Allah. Tetapi wa antum utawi siragen hai kaum kadzalik mengkonon coba aja macem-macem ibadah ning Allah. Sebab wa ilaihi mengkoe ning Allah maning turjaun dibalekaken sira ba'dal mauti sawise mati. Engko bakal wis mati dibalekaken fayujazikum mangka Allah bakal ngupai pembalasan bakal membalas ning sira bikufrikum kelawan sebab kufurira ning dunya dipercaya ning Rasul kula sih percaya kabeh ya iya cuma ngelakon yang ya iya percaya sih percaya ning bener buktinya bakal wong bener ngalem. Aduh bagus wongan dia tahajud deh masya Allah siapa si anu kan bagus kalian deh ya iku angel ngalem sih terus a'attakhidhu midunihi alihatan in yuridni rahmanu bidurrin la tughni anni syafa'atuhum syai'a. A'attakhidhu fil hamzatain minhu ma taqaddam kaya mau fi a'andartahum wa huwa istifham bi makna nafi. A'attakhidhu anatah isun nganggep njukut maknane isun beli arep njukut min dunihi saking sakliane Allah ay ghairihi sakliane Allah isun beli arep njukut beli arep nyembah alihatan ing pangeran sakliane Allah asnaman arane patung sesembahan in yuridnir rahmanu lamun ngersakaken ing isun sapa Gusti Allah bidurin kelawan kemelaratan kelawan bahaya la tughni ora sumugih maknane ora bisa nolak
ani sing isun opo syafa'atuhum pertulunganane wong akeh kaum alladzi za'amtum pertulunganane tempekom allati za'amtumuha kang sirang anggep ing tempekom mengko tempekom kang disembah patung kang disembah seliane Allah kang disembah beli bisa nulungi apa-apa beli bisa nulungi syai'an ing setitik gen beli bisa wala yungkidun sifatu alia lan patung-patung niku boten bisa ngilangaken bahaya ngilangaken blenak ngilangaken pusing ngilangaken punapa kemlaratan ini setune isun izan lamun isun nyembah sakliane Allah lafi iku yekti dalalin ing dalem kesasar mubinin kang jelas. Jadi lamun kita nurut ning sejene Gusti Allah jelas kesasare jelas. Jadi prepun inni amantu bi rabbikum niki arane ikhbar inni setuhune isun wong lanang najarku wong lanang kampung lu amantu imanisun bi rabbikum ing pangeran kabeh kali tablek fasmaun ngurungu asira oh tableknya cuma semono fasma'u ay isma'u qawli ngerongok kenang asira ing ucapan isun wong lanang kampung ngomong mengkono ning kota ning adepane wong gede kira-kira lamun jaman kin gak kepribet umpamane ana nyeruntul manjing ning emper kin kan tersidang emper MPR uangnya nganggo ceplek capit sedang tenemawan kang eling ning Gusti Allah aja bohong kira-kira piben ditangkap beli lo ki wong kinggen farajamu mangka padang gutuki kaum ning wong lanang niku wah digutuki ndak sawise digutuki famata toli mati saniki mengkata wong kang iman ning Allah digutuk sampai mati kang beli percaya ngutuki sampai kang digutuk mati kang selamat kang mati tak kang urip sampean lamun baturan kabari kang mati tak bari kang urip kang urip sedangkan njaluke selamat tapi mati lekan kang gutuki wong pirang-pirang urip kang digutuk siji mati cilaka beli mati ke. Kematian tetap musibah tetapi selamat kenapa? Sebab mati ye nggawa iman. Ari kang urip cilaka sebab umure masih imane langka.
Jadi aluk mati awake tak aluk mati imane. Aluk mati awake arane husnul. Kang paling cilaka uonge masih urip imane mati. Ini kecilakan. Kang selamat wong mati nggawa iman. Lamun urip bari iman Islam, lamun mati nggawa iman. Ini arane wong selamat. Duduk kang aran selamatku beli mati-mati. Paham ya? Jadi kang penting apa? Husnul khatimah, tegese bagus pungkasane urip kelawan mati nggawa iman. Tila diucapaken lahu maring rojul maring Habibun Najjar wong lanang siji lo wong kampung lo inda mautihi nalikane matie didawaken ning Allah udkhulil jannah. Oh, manjing asira cong wong kampung ning swarga. Waduh, rajin beli. Pengen beli mengkonon. Tapi mengkoman ning ya. Waqila. Sampai anak kaul disebut dakhalaha hayyan manjing ning swarga hayyan hale urip. Wong manjing swarga niku wong mati ta wong urip? Eh? Sampean mengko manjing ning swarga mati ta urip? Urip. Mati sih sedelat mati sih. Sek wis. Kanggo salin pakaian jasad kang beblopot ning dunya ki ditinggal pun si bagiane uler. Kang sampean mangan vitamin konon ka? Jadi lemu sehat, ikut lemu ya kanggo uler. Olahraga, kian lagi usum maning sehat jantung, ya, sehat jantung, badannya sehat, jantungnya sehat, mati uga beli susah gering jantung. Ana wong jantungnya sehat mati ku. Napa sih ketabrak mobil? Akarna niku sampean kula sampean ajat cuma vitamin jasad tetapi kudu vitamin ruh. Vitamin ruh, sebab ruh kang bakal terus. Sawise mati, kenapa dalile mati kaya? Ngicipi mati kah? Eh? Kenapa? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Saban-saban awak-awakan wong atawa dudu wong kang ana ambekane bakal ngicipi mati. Saking sedelate mati. Cekap, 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 anak nangis, rabi nangis, laki nangis, matae melolong, cangkeme wis bisa ngomong, kari ila tebe komet, komet, komet. Kun kumuni Allah, kanon. Tolilles mati. Wis semuanya lu badane cek diurusi bari ditangisi diadusi disolati digotong digawa ning peningkiran dudu peningkiran perapatan penyingkiran disingkirakan sing pergaulan. Karena kanggo cipoe godong wiwitan apakah keremboja bulannya lemu-lemu kunci badan uonge
wonge ruh ning alam barzah. Urip ta mati? Urip. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hin wafati, fi yaumi wafati, fi hin wafati, fi zamani wafati. Waktu Kanjeng Nabi seda, iku ambekan dicabut setitik setitik tekaning dada Kanjeng Nabi dawu. Wah lil mauti la sakarat, du mati ku ana larae. Kanjeng Nabi ni. Yang mu cekit-cekit mu apa ana larae. Nan ya nangis nyongan wong kang ngurusi wong kang didemeni bunapakane Fatimah mawar. Siti Aisyah nangis, Siti Fatimah nangis, Abu Bakar nangis, dudu nangisi wonge, nangisi Quran wis beli turun maning, nangisi wong kang mimpin wis langka. Diangkate Kanjeng Nabi berarti setope wahyu sing Allah. Jadi kula sampean kira-kira nangis beli loh, lara beli loh, meket. Kanjeng Nabi ya ugi jauh-jauh. Niku malaikat maut, ya. Ini anak Nabi malaikat mati ya. Malaikat maut bakal dugining sampean, sebab sampean wong bagus. Wong bagus, bari wong sejen bagus, bari keluarga bagus, nyangkaning wong sejen bagus. Niku kang teka malaikat Israel niku salam dingin. Assalamualaikum. Mana? Rupae rupa apa? Rajulun mubashir. Wong lanang kang teka niku di dalam raine. Nyenengaken. Permisi. Kula niki nampi dawuh sing Allah kengken mapak panjenengan. Bahasae mapak. Tori sampean dipapak terus. Sepira larae ari enak sih. Ya doyan. Enak endi? Gurih bari pahit. Enak gurih, tapi kena weru sehate. Pahit-pahit gen dipangan kan kakang. Pare. Ya. Ongko pahit tapi doyan. Napa sih? Enak. Dipapak. Ditaro ning kubur, wong pada balik. Bubar kabeh anak kang balik ke bari gemuyu guyon, anak kang balik ke bari sedih, anak kang balik ke masih durung entong baju matai. Sedangkan kang ning kubur, alam barzah, ketekanan wong loro sapa? Eh? Mungkar? Tapi karena kang ditekani wong terhormat. Sejen basharun mubashir. Polisi gagah jebol kang teka nunggang mobil ana penenge ning pundake berpangkat kira-kira merengut tak hormat. Hormat kok dikenal-kenal acan kan. Sebab kang teka wong bagus, wong gede. Saniki gede menurut Allah. Tapi lamun kang teka copet. Ya. Ning kantor polisi kira-kira dihormat li lho. Bukan hormat, langka. Di ditempiling gen untung. Lah sampean wong bagus tak copet. Wong bagus sampean sih. Bilokan nyopet sholat.
arane wong gede. Mengko kang tekan ing kubur sapa? Basyarun mubasyirun. Wong lanang kang ngupai kang gawak kebagjaan. Wis langkah takon apa-apa, dideleng kedenger wonge wis. Wong gede, wis lah. Nam. Naumatul arus. Wis mangga kula aturi sare kaya sarehe pengantin. Weruh sar turu pengantin weruh. Pengantin kemelek ta turu meturu bae ta melek. Ah karena meleke suwe turu pribe. Enak. Ules. Subuh jam 09.00 beli sining mertua. Kari ngomong bae. Duha. Iya. Pulane kudu dadi wong gede. Baka kepengen dadi wong gede, pengen bisa men. Kudu ngintil ning wong gede. Kang dianggap gede, ning kang paling gede. Kok dingin durung. Iya iya kang paling gede Gusti Allah. Lah kang dianggap gede ning Gusti Allah, Kanjeng Nabi Muhammad. Bakal sampean pengen jadi wong gede, ngintil ning wong gede, ya iku ning Nabi Muhammad. Bagen rada adogen bagen. Pokoknya monokus, sudule bono melu khoten.